Jablas ae. Caluki kok ngetitir. Emang tak enteni, Mbak. Apa tuku berambang? Iya. Sapiro? Kayak sepak piro. Seberapa sampai separuh? Separuh. Separuh. Kalau sak piro. Orang Tapi lupa. ambek apa mang, Mbak? Lali aku. Penang. Tempe. Tempe cilik kecil. Tempe kayak 500-an kayak. Pira? Kayak piro kono. Ku ngoseng anu kelandingan. Guys, tuku pindang cilik-cilik di kae tuku sing 9.000 ora mangan, dipangan kucing. Wis. Piro, Mbak? 6 karo 5 11. Mok 11.000. Sik dipono duwike. Antenteni, Mbak. Ya budene ning ndi? Wong ngene. Sik Mbak Mbak. Mbak. Nggih. Pikir. Apa? Belanja Mbak Jah, guys. Mendina belanja. Mati ya, Mbak. Nggih, makasih. Yes. Makasih. Kasih Mbak Jah. Sabar. In. Ki mok tuku ngene antok, guys. Soalnya lombok ijek, bawang ijek. Ki ape tak oseng-oseng mbek kelandingan neh. Kelandingane ijek ndik. Kembangnya mekrok. Kok kabeh, guys. Apik iki. Oh, gak sekolah ya? Isere. Tandur isere. Kelopone guys, iki ndek kae iki tak longi siji. Mbah Kem njaluk kae pas loro. Ape ditempel wis ora usah, Mbah. Ngono ndang di ombe ya ngono. Iki dienggo wong berkeracunan kena guys. Lah iku wis ape tukul neh kok. Lho. Iki anak-anake lho kumbange akeh ku lho, sing cilik-cilik ku wis ape akeh. Lho, iki yo enek ndelik. Oh, kae akeh banget. Lumayan, iki malah woyo 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sing kono 3, terus iki 1. Terus sing kono 2. Hai. Wis. Dilongkas mapak peri. Mbok guys kanggo bali ra garing nih ini. Tak tokno. Tak tokne guys. Engko dipangan kucing neh. Iki ape tak kene nggone kulkas. Iki kemarin tuku sing gedhi saiki tuku pindangan cilik-cilik ngene iki guys. Iki ning kene 2.500. Nggonem piro? Iki ape tak oseng-oseng ambek landingan neh jek duwe. Inuk kae rong sempet mangan tak tinggalne rumah sakit dadak dipangan kucing. Iki mamok 11.000 guys lho, brambange iki. Parone mbak lipah jare. Terus iki tuku tempene 2.000 lho. 500-an gini-gini guys. Wis benjone iki tok. Iki tak kulkas nek dipangan kucing. Kucinge ngregas nek ning kene iki. Apa jenenge? Ngerti ae. Wong tak tutupi, guys. Iso tak diceblokno sak piring-piringe ngene gak pecah sak tutup-tutupe. Oh, lho ya cek duwe tahu piring sarada. Ini kemarin jadi jeruk ya cek. Mangan guys sarapan. Mbak Isma masak apa? Mbak Isma hari ini masak tuntut pisang lagi. Ini nek ceblokan ning gone masmat kae terus tak jipuk eman-eman. Terus sambel terasi. Wah, sambel ireng banget iki. Sambel tak dang guys lomboke. Dadi lombok, brambang, tomat iki didang. Lombok, brambang, tomat, terus terasine didang pisan. Ampun lah. Suger sambal terasine. Wow. Sapa njaluk rene sarapan. Monggo. Terus ki dikeki bothok mae, mbok bothok apa tak delokno. Mbak Isma
Godhog labu lho. Yes. Labu. Delokno iki bothok apa mae? Bothok. Apa iki? Tahu. Oh, tempe. Bothok tempe, tomat. Enek klandingan lho mae kok gak njaluk lho. Nak guys ki bothok guys, gone jagung jane. Mae kelam menir ki mang. Nah, iki setiap pagi Mbak Isma pokoknya pagi sama malam ape tidur minum iki teh. Pokok rutin. Malam ape turu ambek esuk tangi turu, urung sarapan. Nah, iki blender sing tuku kae urung tak buka tak kayak kene. Esuk tinggo nek ape poso guys, blender jangan, bumbu jangan. Apa terus blender sambel. Emang ngadang urung tak delok lho, segone sing kok nganu ya jos ki sing premium. Dari Bunda sapa kae? Ania. Segone apik banget, putih. Ya adange saithik Mbak Isma. Trimo rong takeran Magicom kuwi lho, guys. Iki sedino nek mantan jek esuk sampai esuk. Apa guys ki? Ora duwe apa-apa, guys. Kae tape, roti. Ini apa? Lho klandingane cek aki. Jeruk iki duwe aki jeruk sambel iki korandu. Jeruk konggone Mbak Dian. Klandingan. Terong mbek anu. Godhong kates dondonge guys. Ger. Rojak. Iki sing freezer. Ini nek sosis nguperi mbek ati. Kodhong. Iki aku termasuk awet, guys. Bener apa mesinnya tapi cek gak pernah aku nyervis. Bener second, guys, tapi mesinnya gak pernah nyervis. Mau minusin ning iki tok, tapi gak apa-apa jute ademe. Ning pintune tok iki lho. Sing udah tuku anyar iki ndandakno ping pindho, ping 3 ngene iku jare. Karek sing anu. Salah. Iya. Iya, kopi disuwi. Anu, tapi tuku banyu kok. Iya wis. Mak ning sawah, guys. Ape anu nyiram tomat iya, Mak? Nyiram tomat. Iya. Iya wis. Lho kembang rambut cipuki apik-apik. Lho. Kembangnya padha mekrok, guys. Iya. Ya menes mendung. Pemirsa, Mbak Isma baratus baru mbah ngapain jemput Dik Ferry dhisik. Kok dilanjut apa ya kontene? Halo. Apa tak tokno? Dadak mendung neh, kayak nek panas. Yo wis. Cipuki kembang, guys, kembangnya kok nyenengno. Idol payu 2000. Mendung neh, guys, lho, kembangnya apik. Karek ngenteni jamnya urung pas kaya ndingi kae, guys. Dadak mulai jam 10 tak papak setengah 10. Pokok 9.25 ning kono ra setengah jam luwih. Ape mulai wis nanggung wis ning kono dadine yo tenger-tenger ning kono dhewe. Sampai kaya kegasian. Kebacut semangat iku, guys. Wis lanjutno kontene wis bar nang dipere klambinan teh jabut to nek wis bar ki sikile kesandung, guys, loro aku alon-alon ngono iki ngocek indok yo dapat MBG indok yo
Isine telur, susu, roti. Mbek roti iki, roti kering ambek roti. Dasarane to, Dik. Iki lho, mandok ora? Ini mandok. Lho kuwi 3, guys. Duduk. Iki dijebut dhisik. Cese terunggo. Jebut. Wis kono. Lagu ngambilan iki. Kae kudu loro, guys. Loro ku nek esuk tok. Bayangno kowe. Tapi ra kudu ngising gak bingung kowe. Kita tukokno obat ning apotek nggo. Sing go BAB lancar jane mangan pepaya. Pepaya iki nggo melancarkan BAB, kangkung iso jane. Ora kudu ngising kok nek esuk sambat petenge loro ae wis 2 dino iki, guys, sambat petenge loro. Jadi aku dingin tuku minyak kayu putih dioset-oset ini wetenge. Nggo kuwi terus tapi nek awan ngene iki gak pisan jere. Wis gak loro. Nek awan. Cilikno to. Mama cek ngonten kalau engko nek mlebu ning kono. Mandok dungok. Nek kontal. Sikile cepat-cepat guys sandung aku. Duduk to. Makan ayam iki mah susune diombe ning dalan. Sak sedotan ae. Wis tapi lho ya 3 tok. Iki kiri apa enak ora? Kiri salut. Roti ngene iki. Mangan roti ora? Krimis, guys. Yuk krimis. Ya menurut. Ayo potong yuk. Rambutnya piye iki? Dicepetin ini. Oh, cepetin ini. Cepetin. Ini anak wedok, guys. Dia anak wedok ora gelem potong. Hakne nek kono sandal tak seneni, guys. Ndek iki kae kegedean, terus ndek iki kecilian. Lah dinggo bar sing biru bare yo. Wis ben bedak nutupi mata kok. Sing biru ndak dinggo sing dalem. Sok tak sedeng. Saurane piye? Wis ben arep boyak somben nggo adine. Somben gawe anak neh jarene. Sauran. Ra patake kono. Aku kokelen. Oh men cenat-cenat sandal ae. Nukokno anake iki ra teko dhisik ukurane piro? Peri iki ukurane 3 loro. Dikokno 3 papat sing iki 30. Dijal kowe. Ra kondo dhisik. Sesuai senengane angger-angger dadi cenuk. Nah dinggo sing biru jape celak tak sedeng. Sing dinggo adik. Anggo klambi. Dapin ku ndek iki potong wedi burunge. Ngomong ape alhamdulillah langsung pikir sakal nang potong. Dapin iki gak mbok pangan tak pangan. Goblok. Kok pangan kuwi. Wes kok beno cepetan aja kok mripate ben tak ketutupan. Nah, dipotong kudu mong ae kok. Ayo. Ndi? Ayo klambi. Nek dolen. Iki tak pangan yo rotine. Iki lho klambine. Peri. Pan. Tak gelem klambinan. Klambi apik-apik, guys, tak kandhani tak critani. Dawa sakmene lho. Dicantolno paku jarine ngene. Gue keset ae Bu, wis ra kena dinggo bolong ngombo. Jan sing ora-ora anak aku. Aku ngantek gumen. Iki roti apa Mbak Isma iki? Jarang mangan roti, maksudnya legi-legi gak patek seneng, guys. Iki penjajar roti giri salut. Ini nek coklat tak enak. Anggone susu tok. Tak jajali tapi. Lagi, gak seneng lagi. Ini
mang ngebarno konten untuk kontennya mau selesai guys. Iki wis mendunge perpet hawane ngajak turu yang bikinin untuk jajan bingung iki. Nah, hari-hari normal Senin Selasa Rabu Kamis Jumat ngono kuwi nasi. Tapi Perwis gak tau nggo mulih guys, soalnya dipangan ning kono nek mata tak tekoki menune apa, ayam menune apa, telur menune apa, sayuran apa ngono. Dikae kon nggo lepak ngono iki go mulih terus saiki dipangan ning kono nek mata jek nukokno sego pecel, pengen mangan sego pecel, senengane sego pecel yang mampir ngono kuwi guys. Favoritis nasi pecel koyo Mbak Deni wong iki. Aku selama proses ngombe teh iki gak mangan kacang dingin kan jajan di rumah sakit lho saidik mau ngoceki pira loro guys kacang kulit. Koma gatelen. Raiku sensitif mbek kacang. Terus gak wani-wani tenan iki cuma mangan pecel dhisik aku leren aku sambil pecel ngono kuwi. Sego pecel leren dhisik. Soalnya masa pengobatan jerawat iya aku wis mendeki gak nganggo krim apa-apa ya cuma khusus jerawat iku peeling serum ambek sabun wis terus bar kuwi ngombe teh bengi esuk rutin apa jajal dulu selama 2 bulan proses kan jadi gak iso langsung mari guys butuh waktu tapi semulai garing-garing guys garing-garing mireng terus berkurang pola makan jaring iki dijogo asine mangan iki rasa minyak-minyakan terus tapi aku ki jarang ngambil lengo lho guys aku seneng godhog-godhogannya ambil tak godhog apa seneng tak godhog aku nek lengo gorengan gak patek terlalu bayem mae gorengan sitok paling ngono wis denger lagi-lagi yo gak seneng hormon iki dari kapi susu gak iso men darah kotor gak iso mletu jane iki jane pe tak coplok tapi engko kabeh opo neh suntik engko ngepil engko meteng suntik 3 sasi pisan bokonge codo siae aku sampai pirang-pirang tahun lho sing 3 bulan sekali kuwi iki 3 tahun lho masang iki ben suwe 3 tahun malah tapi untuk berat badannya Mbak Isma ki 66 ngono iki kegedean apa ora guys menurut kalian 66 kelemon apa ora apa cek kurang cilik yo 60 iki wis gede balik 66 iki wis gede meh 70 banyak yang makan sayur jadi ngono engko mbok peteng mbok ora soalnya mendung gak takakno lampune petengan ya alah kena angin kok seger iki kursine Mbak Isma diganti ngene guys ganti posisi tak andingno kaca gonta ganti kae sing dawa kok tak kek kono iki terus kene lho ben jembar lho jembar wis ngono guys emang kontennya piye iki mang konten campur-campur ora roh konten iki mangko dijuduli apa konten liur sampai bingung mulai apa konten temane iki renek nek mantan awake iki enteng guys iki enteng kudu ning ndi ae tapi temane ge enek iki guys kayak ide guys konten apa ngono lho Mbak Isma ngene Mbak Isma ngono pengen ngeprank Deni jan kayak ide ngeprank Mbak Deni Mbak Isma kudu piye guys ngeprank apa dhisik pinter cemerlang terus semaput wis tau nyolong mobil montore wis tau singgah apa nih guys kontake motor ngono iki kontake motor sing abang kuwi lho singgah ben bingung soalnya gene iku wonge gak iso mlaku ben tayangan nek mata nek goleki dicanthono ngono wis tunggu ae bakal tak prank guys idene tukul kayak ide-ide yo guys
nek tak buka ning kene Mbak Deni roh malah, tapi wongnya jarang delok konten. Delok kontene awake dhewe iki malah jarang guys nek ngene iki. Aja banter-banter nek kurang wonge. Ditunggu saja gebrakane Mbak Isma. Ya wis sepurane sing akeh kok man nek klera-klerune iki mang yo kontene yo nyegat bakja yo tak dono masakane Mbak Isma yo pemirsa. Tak jak Peri. Soalnya Mbak Isma pamit pokoknya sepurane nek tutur katane Mbak Isma sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Moga-moga kabeh diparingi sehat, kelancaran, berkah barokah, rezekine tambah-tambah ya Allah, mudahkanlah segala urusane ning dunia iki. Pokoknya moga-moga sing enek bencana-bencana alam padha ndang apa jenenge diparingi sehat kabeh kene apa-apa ya muga-muga ndang mereda ya. Iki banyak sekali sing apa ning kono-kono kena banjir, tsunami, tanah longsor, gunung meletus, wong padha sakit. Ngono kuwi akeh banget iki pemirsa wabah penyakit muga-muga kabeh diparingi sehat ning kono-kono ya. Untuk sing apa urung duwe momongan ya dan segera diberi momongan ya pemirsa. Wis mau pamit dulu, becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Jangkep no.